pinter dhewe, mek kelas materi basa Jawa. Kok iso awakmu sing kepele? Loh, ana apa iki? Wis gak usah melu-melu. Ya gak ngene carane kan sing ngomong api-api. Fitri ku curang, gak iso ngomong api-api. Curang apa? Pak Joko ngomong Fitri kayak ngewakili kelas lomba basa Jawa, tapi gak rundingan dhisik. Ya lek ngono carane. Aja nyalahno Fitri, kan iso diomongno Pak Joko. Yo, gak ada muni. Ayo merbu. Ayo Kak. Tak. Bener tak sing ngomong aja deh. Iya. Aduh, Pak Joko sing salah. Oleh apa Pak Joko iku belum ini. Walah, ya wis lek ngono iki baru semuni. Ayo mlebu dhisik. Saiki sebutno sapa wae Pandhawa iku. Kula Bu. Iya ya. Yudhistira, Bima, Arjuna, Nakula, lan Sadewa. Nah, bener. Saiki sebutno sapa wae kuna kawan iku. Fitri Bu, Fitri. Dheweke mesti bisa jawab. Iya, Ayo, Bu. Fitri. Nggih, Bu. Ngapunten Bu, kula mboten semangat. Alea, Kareng, Petruk, Semar lan Bagong. Nah, Lah iya apa sih, Fit? Kamu kan ngelakuin lomba, rasanya gak roh. ayo lanjut naik. Training. Ono apa iki? Cepat mundur ke lomba. Tapi aku pengen. Tapi apa iku gak pantes. Iya, mundur ae. Lek awakmu sing mewakili, kelas awake bakal kalah. Enggak, tapi aku pengen sekali. Kandhani ten ngarep ae, gak usah saiki lah iso. Ning kon pola. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Punten Pak, kula badhe lapor. Kenapa? Fitri dicegat kalian Riris, area lan Dinda. Ten mriku lho, Pak. Oh ya ini lagi jalan. Wes mandek. Fitri niku curang, Pak. Mboten, Pak. Cara perkara apa? Saestu niki disebabake Pak Joko sing pilih kasih, Pak. Nggih, Pak. Pak Joko ngutus Fitri kanggo mewakili kelas tanpa rundingan rumiyin. Inggih, Pak. Kula niku iri. Kula niku murid paling pinter ing kelas, apa maneh basa Jawa, Pak. Kok malah mboten milih kula. Ya wis aku kok tak mau Pak Joko. Kamu saiki oleh mulih. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Kula paling biyen. Nggih. Sampai itu curang, Pak. Napa? Kau pidato bahasa Jawa itu, Pak. Jenengan ada curang, Pak. Kula curang apa? Perkara lomba pidato bahasa Jawa niku lho, Pak. Kok gak didengarke dhisik? Nggih, Pak, kula njen salah. Ngapunten, Pak. Kok dan sepuro ning aku. Jelasno nomor tipe panjenengan. Nggih, Pak, matur nuwun. Halo Bu Ani, aku ati takok, iki sing bakal mau mewakili lomba bahasa Jawa sapa ya? Oh, Alea ya Bu sing cocok. Jadi Fitri iki gak sudah melok. Oh ya wis, berarti sing melok iki Alea ambek Fitri ya. Oh nggih suwun.